Lho, iki lho kaya-kaya anu kesandhet ning kene lho. Iki mulane dhek ngene. Jare Pak Andre, kok ono mbare kan jare ngono nek kaya nek ngene bulak ngono. Heeh. Kok jare ndak Iya, saiki saiku. Sugih karuan. Nyambut gawe oleh. Terus ngene ngene. Dirateng kler aku ya. Kok aku jomi bae dia. Aja to, ayu-ayu kok iso. Lah ya pranak ngono. Ki ayu-ayu do kok teng kler ayo aku ngono misan. Ilah ki mau. Ya sing nemen mau iki. Ki ngim go mono. Kawit titik ngi. Jadi gimana? Le, kenapa cek anak anda panas tengkar? Kenapa tak seri? Aku ingin ngono bocah mana budal leora? Matote lo. Kaya kaya ketarik kakek ini. Bu, aku lo dia. Play dong, nek bu. Teman kini guyu kan nangis. Nangis. Nangis geli. Bayut, aku nangis. Nangis. Sing nyami sampean kayak bayi kecil. Ayo merah, enggak. Enggak ngono, enggak ngono. Tangan kudu ya. Dadi susane ra gelem saplok nang bali ngono ra gelem lho Dek. Botole dua ngene ra gelem. Ngono kakon. Lah dibeni sikile nang mbek roke. Lho. Mungkin aja. Mbek roke. Ngata kok. Lho, gila banget. Seneng ana jempolan. Aku ngiris-ngiris wortel lho. Dek aku ngirisi. Orang aku. Wih, aku ngono kok jam 12 to sampe ra ono tak tengi nang wis. Dadi ra kerinan aku. Iya, aku. Kok bar kuwi turu lho. Ono esuk tangi. Angane dadi mutan. Iya, nah. Iya, nah. Nat. Duh, masih pipir wae. Nih. Oh iya. Ayo. Kembali ya rasa pijit.